Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para rawuh sedaya, kula minangka pranatacara nyuwun pangapunten badhe ngaturaken jalane acara pitonan ing dinten menika. Mugi upacara punika saged lumampah kanthi lancar lan pinaringan berkah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama mentokake dina lan wektu adhedhasar pitungan Jawa. Nyawisake saji kayata tumpeng, jajan pasar, jajan bolong, jeneng abang, putih, rujak, jajan pasar, lan jajanan liyane menurut adat. Nglumpukake sanak kadang lan tangga teparo sing badhe melu upacara. Nyawisake piranti upacara kayata kembang setaman, kemenyan, kendi isi banyu suci lan alase upacara. Nyawisake panggonan ing pendopo utawa ruang tengah omah kanggo upacara. Buka upacara kanthi doa pembuka nyuwun pangestu marang Gusti Allah adus lan resik bayi nganggo banyu kembang setaman minangka pralambang resiki lahir lan batin. Bocah diparingi sesaji pitonan, yaiku mangan jajan pitonan piturupa panganan tradisional minangka pralambang umur 78 sesaji diprayogakake tumpeng lan jajan didongakake banjur dipangan bareng-bareng wong sing rawuh. Paring pangestu saka simbah wong tuwa lan sesepuh kanthi doa supaya bayi sehat, panjang umur lan pinaringan becik. Doa penutup nyuwun slamet lan berkah kanggo bayi lan keluarga. Dhahar bareng kabeh sesaji minangka pralambang guyub rukun lan rasa syukur. Pasrah sesaji sisane marang tetangga utawa wong sing butuh minangka wujud sedekah. Pasrah sesaji sisane marang tetangga utawa wong sing butuh minangka wujud sedekah. Rampung upacara kabeh rawuh matur nuwun lan pisah kanthi tentrem. Upacara adat pitonan minangka salah sawijine tradisi Jawa kang kebak makna lan ajine urip. Rangkaian titi siyaga, titi laksana lan titi purna nuduhake yen upacara iki pasrah sesaji sisane marang tetangga utawa wong sing butuh minangka wujud sedekah. Rampung upacara kabeh rawuh matur nuwun lan pisah kanthi tentrem. Upacara adat pitonan minangka salah sawijining tradisi Jawa kang kebak makna lan ajine urip. Rangkaian titi siyaga, titi laksana lan titi purna nuduhake yen upacara iki mung minangka pangeling dina kelahiran nanging uga minangka wujud rasa syukur marang Gusti Allah lan panyuwunan panggonan kanggo bayi. Kanthi nguri-nguri lan nglestarekake upacara pitonan, kita bisa njaga warisan budaya leluhur. Nguatake rasa. Mula saka kuwi generasi enom prayoga tansah ngejaga lan ngugemi tradisi iki supaya tetep lestari ing jaman saiki lan tembe mburine. Makanten runtutan acara pitonan ing dinten menika. Mugi-mugi saged maringi berkah rahayu lan kebaktian kang langgeng. Matur suwun saged dumateng para rawuh sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.